Sugeng sonten para pamirsa ingkang kinurmatan, kula Anindya Lasaki badhe nyariosaken pawarta budaya saking Kabupaten Purbalingga. Pemerintah Kabupaten Purbalingga sapunika nggelar Festival Kentongan Purbalingga 2025. Sawijining pagelaran budaya ingkang gabungaken irama, warna saha paseduluran masyarakat. Festival punika kalaksana tanggal 12 Oktober 2000 doso gangsal. Kentongan ingkang biyen dados piranti tanda, sapunika dados seni musik ingkang nglantaraken kebungahan lan semangat gotong royong warga Purbalingga. Pemerintah Kabupaten Purbalingga ngeyukung kegiatan punika minangka nglestarikake warisan budaya lan ngundang wisatawan rawuh ing kita punika. Kanthi gumrebeng ing suara kentongan lan padanging lampu alun-alun, Festival Kentongan Purbalingga 2025 dados pratandha bilih seni tradisional taksih lestari ing tengahing jaman modern. Saking alun-alun Purbalingga, kula Anindya Lasaki nyariosake kangge Berita Budaya TV.